Halo C, selamat pagi. Selamat pagi, Josan, Josan, ah. Josan. Iya. Itu loh C, kemarin kan alasannya gini kan. Cece ku anu mau beli oleh-oleh. Alasannya bahasa Inggris, temanku yang ngasih itu, yang ngasih nomor aku ke Yuli, ke aku itu. Terus ngono, ya karo imigrasi ya nggak oleh, aku dewe ya nggak oleh, kata temanku gitu. Terus ngono, terus terus ya kamu pulang lagi katanya. Terus telepon majikanku di imigrasi, telepon majikanku itu. Heeh, heeh. Ya udah, tanggal 28 suruh ke sini lagi katanya gitu. Heeh. Piye toh kok beli? Orangnya, aku orangnya itu nggak bisa bohong, maksudnya nggak bisa ngapusi ngono, nggak bisa loh. Lah kok dek kono ditulis ceceku anu tinggal di rumahku selama itu nggak kerja. Terus aku ditanya di sana di imigrasi, "Lah, kamu kerja apa enggak?" Ya kerja aku gitu loh. Aku orangnya nggak bisa bohong ya, ya tak jawab terus terang ngono. Heeh, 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 heeh. Ya Terus wis, terus ngono tanggal 28 suruh aku kesini datang. lagi, baru telepon majikanku itu kan. Aku di sana nunggu lama di loket berapa itu, nunggu lama ditanyain. Ya wis, terus telepon majikanku gitu, jelas no, ini nama cecemu Ria apa, nama cecemu siapa, Riami, katanya extend visa mau ini alasannya. Pak, di situ kan ada alasannya tuh di surat-surat tidak tak serahno gitu. Ya wis, terus ngono. Piye? Ya udah kamu, aku ya bingung ning kono, wedi salah dhewean. Aku nggak tahu-tahu loh cek urusan ngono kuwi. Heeh, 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 heeh. Ya wis, wedi terusan aku nih. Jadi ya terus aku ngomong majikanku, aku wis ah kandhani, aku kandhani, aku iki ora iso apa-apa, wonge kok aku ngomongnya. Biasanya kan ini anu apa, agentku tuh yang ngurus-ngurusin visa itu agent. Heeh, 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 heeh. Berarti gagal Nah, kemarin kalau extend visanya. Gagal. Gara-gara tulisannya majikan. Guru kuwi alasannya kuwi. Tinggal, ya Allah, jangan polos Ora sih, jelas, Masya ya. Allah. Iya. Wong aku wong ora iso ngapusi aku ya, mendeng ngono ning Enggak. aku kuwi sing ngekek nomere sampe ning aku kuwi. Ya iya lah, awakmu ae ketara lek ngono ngono kok ya. Nah, piye lho aku ngomongnya. Wong dikongkon ngomong jujur ae, wong jujur lho ya mesti dikei, nggak mungkin ora, iya kan sih. Sampeyan ngomong ngono kan. Sing winginane kae lho sampeyan ngomong ngomong lek Cece ngenteni Cece karo ngajari karo ngenteni tiket tanggal kuwi ngene. Wis tak omong ngono majikanku. Tapi yo bangga kuwi sing ditulis. Ya wis. Majikanmu nulis asli majikanmu iki piye yo? Enggak, kalaupun extend satu bulan itu sebenarnya enggak apa-apa kayak gitu loh. Tapi kan intinya kan penambahan tulisannya kan bukan karena untuk beli oleh-oleh lah. Terus ini pokoknya nunggu satu apa, extend satu bulan, terus habis itu kan nunggu pembantu datang kayak gitu, selesai, nggak ada Ya, wis jelas, masalah. maksudnya kan wis jelas, maksudnya kan ngenteni Cece anyar. Heeh. Heeh. Lek enek tambahan cecene arep tuku oleh-oleh ini dan itu terus nggak kerja kan impossible. Ya kan itu, wong aku ditakoni wis jujur, wong aku ora iso ngapusi lho. Ya iya, sampean nggak salah ya, majikannya ibaratnya yang kurang jelas kayak gitu. Masa apa ya Kan mungkin. nggak mungkin imigrasi kan ya nggak mungkin nggak percaya lek ora kerja ya ora. Iya, dan nggak mungkin kalau nggak terima Aku gaji. itu ruwet ya. Heeh, heeh. Iya, lho aku kanca ngene. Ah, anu ora iso bahasa Inggris iki kok yo ngene jare. Iya, ya wis ini lah katu awakmu lah ya tanggal 28 ngono di alasan kuwi lah ya wis ditendang teko omahe lah aneh ini jare kanca. Ya mudah-mudahan lah nanti tanggal 28, yang penting sampean ke imigrasi bilang aja ini aku extend visa karena tiketku adanya tanggal ini, kayak gitu aja loh. Lah iya, aku ku wedi lho, aku ku wedian ora tau urusan karo ngono-ngono ku lho. Enggak, karena majikannya sampean juga nggak bisa kong dikali kong kayak gitu loh. Jadi kan ibaratnya kan kalau intinya extend visa satu bulan, nambah satu bulan, nunggu pembantu baru datang, iku wis titik, nggak enek penambahan kata-kata liane. Iku sebenarnya nggak ada masalah karena kan memang sampai nunggu pembantu datang, terus tiketnya kan tanggal 12 toh, oh kan? Iya, tanggal 7. Oh, tanggal 7 kayak gitu kan, jadi kan sudah selesai, nggak ada masalah kayak gitu. Tapi ya nggak Aku apa-apa. mending ya tak omong aja majikanku kuwi, aku gak wedean. Aku ora tau wong di aku sumpah. Ora tau-tau lho aku ngono kuwi. Wong ngapusi piye karepe jal. Heeh. Iya iya. Iya, aku gak kudu guyu ta. Iya, paling penak Kudu pancen. guyu ya wedi aku nih. Heeh, paling penak pancen ngejak majikan sampean, ajak majikan sampean. Jadi nanti biar sekali jalan clear kayak gitu. Lah iya kok iya. Heeh. Iya, aku makasih lho Cek, yo. Wis Yes. sama telepon jan rada ceritane yo aneh yo piye ngono ya. Oh, ya aneh teko nggone majikan sampean lo asli. Karena pendukung itu kan support letter itu loh Mbak ya, surat keterangan dari majikan itu kan itu yang menentukan bahwa visa itu bisa approve atau tidak, bisa bisa di ACC apa enggak sama petugas imigrasi. Kalau logis artinya kan pasti di approve kayak gitu kan. Tapi kalau kok meragukan, ya wes engko mrene meneh tanggal 28 lek visa entek kayak gitu. Nanti kan sampean kan bolak-balik. Heeh. Heeh. Ya ajak majikan Makanya nanti. ngajak majikan kuwi ben ya. Heeh. Ora jelas. Kapan sampean ke imigrasinya? Tanggal 28. Oh, kemarin itu, akhir bulan itu. Eh, ora winginane ke murune tanggal piro ya? Pokoknya sampean kan nanti kurang Awal kurang bulan. 2 dino apa 3 dino baru aku budal. Heeh. Tanggal 3 ke tanggal 2 ngono lho. Budal. Heeh. Oh, iya. Aduh, Jan. Medeni medeni aku wedi ndredeg ora umum aja. Nunggu suwi setengah hari. Ora setengah hari langsung antri, langsung tak lebokno toket, kula didelok-delok. Kalau nggak nyapo ning kene aku dipono. Heeh. Aku mau extend visa, makanya terus didelok iki suratnya datane ning kene kabeh. Heeh. Terus? Terus didelok kanane kuwi diwaca alasane kuwi piye-piye kuwi kok. Heeh. Alasannya iku sing paling menentukan untuk segera bisa dikasih visa atau tidak kayak gitu. Berarti kurang mendukung Lah iya, terus tulisannya. Tanggal 28 ini meneh ngono jare. Terus dadekku telepon. Ami, awakmu mulih ae tanggal 28 sore meneh ngono jare. Ya wis gak apa-apa lah. Tanggal 28 nanti kan hari Selasa datang pagi loh. Datang Iya, pagi. ora iso pagi ya soalnya nenekku ya kate berobat barang sore ngono ku tutupnya jam piro sih? Pokoknya sebelum jam 4. Pokoknya sebelum jam 4 ya. Yes, heeh, sebelum jam 4. Soalnya jadwalnya puadet tambah aku wis wayahe kontrol. Aduh. Enggak nanti pokoknya. Nah, pokoknya nanti alasannya yang berikutnya visaku habis tanggal 28 terus tiketku tanggal 7 kayak gitu aja. Jadi selama tanggal tanggal 1 sampai tanggal 7 aku tinggal di rumah majikan sampai terbang gitu aja loh. Daripada aku tinggal di boarding, majikan ngizinin aku tinggal di situ kayak gitu nggak apa-apa. Jadinya baru udah datang kayak gitu nggak apa-apa. Nggak apa-apa nanti tinggal tunjukin aja tiketnya itu nggak apa-apa wis aman-aman tentram sentosa, nggak ada masalah. Amin, amin ya Allah, amin. Oh, tinggal majikannya sampai pokoknya sampai nanti didampingi sama majikan aja. Intinya itu aja wis. Oh. Iya. Jadi biar. Makasih loh, Ci, ya. Iya, sama-sama. Masukannya. Oh, muga-muga dikari dibuat pengalaman ini. Lah yo wedi aku sampai saiki wis dredeg-dredeg piye ngono lek kate krungu imigrasi. Iya wis gak apa-apa, pengalaman pertama dan yang terakhir. Mulai terus gitu, Los. Amin. Nggih, mulai terus. Pensiun tenan iki ya nek Hongkong. Mana toh Aneh, Indonesianya? Urung apa mari rapi rene meneh 2 minggu urung duwe. Oh, begitu. Oke lah, tak dongakne. Aja. Tak dongakne muga-muga pulang Amin. selamat, ketemu sama suami, kumpul Amin, bahagia dan cepet dapat momongan. Habis itu buka-buka Amin. usaha bisnis opo mbuh, yang penting ngumpul sama keluarga, hidup rukun. Nggih, amin. Ah, Sama oke. iya lah, segala doa terbaik lah buat sampean. Amin. Lancar terus. Amin, amin. Terima kasih banyak loh ya pokoknya. Sehat selalu. Sami, sami. Dongo didongo lah, Cek. Yes, keep kontak lah Mbak ya. Mudah-mudahan sampean Oke. selalu diberi kebahagiaan. Aku YouTube ya meloni kok. Terima kasih. Komen-komen jangan lupa kalau ada apa-apa kasih-kasih kabar keadaan Indonesia Oke. kayak gitu ya. Oke, Siap. makasih, Cek. Suwun sangat yuk. Bye bye. Kami bye bye. Ini teman-teman ya, extend visa gagal karena surat pendukung dari majikan alasannya kurang tepat dan tidak masuk akal, makanya ditolak sama imigrasi. Jadi support letter ya, support ini extend visa bukan karena nggak bisa jutking atau extend visa bukan karena habis renew paspor, karena extend visa mau kepengen ya extend visa nambah 1 bulan, jadi finish kontrak nambah 1 bulan extend visa. Sebenarnya bisa, cuma kan surat keterangan dari majikan itu kan membagongkan petugas imigrasi. Jadi antara surat yang diberi sama majikan dan petugas imigrasi interview sama mbaknya itu tidak sinkron kayak gitu loh. Jadi imigrasi telepon untuk memastikan ke majikan itu bagaimana dan bagaimana, ternyata tidak ternyata ditolak. waktu proses extend visa itu ditolak. Jadi surat keterangan alasan extend visa itu sangat menentukan kayak gitu ya teman-teman. Jadi terima kasih banyak untuk teman-teman yang sudah setia menonton di channel YouTube saya. Semoga dimudahkan segala urusannya, selalu diberi jalan yang terbaik dan dilancarkan rezekinya, sehat selalu, jangan lupa bahagia biar kita awet muda. Suwun sanget dan see you the next video. Bye bye.